Iku kan ngope? Kok blusukan ning kono ki? Rene sing leren-leren. Wong bulan poso kowe kok ngarit. Pos sapimu ora poso iki? Wah iya, nek bulan poso. Lali aku. Ya wis sapine ben poso ae. Lah iya. Oh, sampah masyarakat. Oh, trewet. Penake ngopo iki? Lemes malah rano gawean. Ini Pak Lek Bayu. Seperti level tuh. Wis ayo. Yuk. Putih yang sedang berbunga, harum yang sedang mewangi, haruskah gugur? Balik. Aneh omah. Di. Kowe coba apa nang kene? Iya ngawur aku. Tak kira gori. Pabrane Pak Lek. Apa-apa. Kowe omah ngopo lho? Ganggu wong turu bareng aku mimpi dia bareng kok. Ganggu. Wah, aku cek Pak Lek. Sana gawean nesu tenan iki. Tapi ya tang rezeki sono sing ngatur. Wong ya iki sing sabar wae. Gusti Allah ora bakal ngekei cobaan di atas kemampuan hambanya. Mudeng ora kowe iki. Tenan total kayak kultum. Cangkem iki ya. Wong marai ra ngerti apa kowe kok melu-melu. Yo. Dari beri apa? Kowe iki lho tal mbok menyambut bulan Ramadan sing semangat ngono lho. Kaya aku ini lho semangat menyambut bulan Ramadan. Ayo semangat wong berturatur wae kok. Ayo ngene iki jenenge menghemat tenaga iki. Jare turu ki oleh pahala nek pas poso ki. Jadi wong mati ning sarean kae yo. Leh pahala le. Apa kowe mati gelem piye? Wah, ronde sange Pak Lek. Aku ndek 3.000 gelem ya tak sawani. Wah, patake apa wae sanone duit. Oh, ning kono lah ya ora nasib diambil yo an. Sing malah jari ribut apa to iki arep bulan poso barang kok. Para manungsa. Zaman wis ra tata. Ati sangat ditata. Maksud nang kene ning kono. Padha kakehan dosa. Alhamdulillah bulan poso wis teka. Ayo padha eling marang Gusti Kang Kuwasa. Marhaban ya Ramadan.